Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Hari ini kita akan belajar bahasa Jawa dengan beberapa materi. Bu Ruli akan menjelaskan dengan bantuan bahasa Indonesia agar mudah dipahami oleh anak-anak ya. Yang pertama adalah geguritan. Geguritan atau puisi Jawa. Jadi, geguritan yaiku syair utawi tembang kang tanpa nganggo paugeran utawi pathokan tertentu. Jadi, dalam geguritan ini tidak ada aturannya. Ora ono aturan kaya dene tembang mocopat. Kalau kemarin anak-anak belajar tembang mocopat itu ada aturannya, ada guru lagu, guru bilangan. Ini di geguritan tidak ada. Jadi ora ono aturan kaya dene tembang mocopat nggih. Nah, walaupun tidak ada aturannya, tetapi dalam membuat geguritan ini kita harus memperhatikan beberapa hal. Perkara kang kudu digatekake nalika arep nggawe geguritan yaiku kaping setunggal nemtokake tema geguritan. Jadi di sini anak-anak diminta untuk yang pertama kali dalam membuat geguritan adalah menentukan tema. Tema ada banyak sekali. Bisa tema pendidikan, tema persahabatan, tema kesehatan, tema sekolah, tema lingkungan, dan banyak lainnya ya. Ingkang kaping kalih, menehi judul utawi sesirah. Jadi, setelah kita menentukan tema, yang kedua kita lakukan adalah menentukan judulnya. Yang ketiga, kaping 3, milih tembung utawa diksi ukara sing mentes. Yang kita lakukan yang ketiga adalah memilih kata atau memilih kata yang bagus. Jadi dalam membuat puisi itu kita menggunakan kata-kata yang bagus dan indah. Kaping 4, sekawan golek lan ngerakit ukara kang ana bobot kasusastran. Jadi kita harus mencari kalimat kata yang ada bobot kesusastraannya dengan bahasa yang indah tadi. Tidak bahasa sehari-hari, tapi biasanya bahasa yang indah kalau puisi. Yang kelima, kaping gangsal, konsentrasi kang serius kanggo nglancarake daya imajinasi. Jadi, dalam membuat geguritan, kita harus konsentrasi agar imajinasi kita bisa lancar. Yang terakhir, kaping 6, diwaca bola-bali lan diteliti maneh endi sing kurang trep. Setelah kita selesai membuat geguritan, kita baca lagi, kita teliti lagi, kemudian kita benarkan mana yang kurang sesuai. Sampai sesuai dengan puisi yang akan kita buat. Seperti itu nggih. Ini nanti bisa juga materinya anak-anak baca pada buku paket. Nanti bisa dicari ya. Yang kedua, materi kedua adalah ngarang utawa ndamel cerita. Jadi atau membuat karangan. Urutan menulis karangan atau menulis cerita adalah yang pertama, menentukan tema. Nemtokake tema, menentukan tema sama seperti membuat geguritan tadi. Dalam membuat karangan, kita juga harus menentukan tema. Yang kedua juga menentukan irah-irahan utawi judul karangan. Yang ketiga, nggawe ngengkrengan. Jadi membuat kerangka karangan, apa saja yang akan kita buat. Jadi kita sudah membuat garis besarnya. Yang keempat, nulis karangan. Setelah menentukan tema, menentukan judul, membuat kerangka karangan, yang keempat adalah
menulis karangan. Begitu ya. Setelah selesai, baru kita teliti dan kita koreksi, agar kalau ada kata-kata yang kurang pas bisa kita benarkan. Ya, hanya 5 ini silahkan dihafalkan, besok kita praktekkan. Lanjut nggih, sakmenika unggah-ungguh basa lan tata krama. Jadi, kita sebagai manusia itu harus mempunyai tata krama, terutama sebagai orang Indonesia dan Jawa khususnya nggih. Dados menawa matur marang wong tuwa utawa wong luwih tuwa utawa sapa wae kang perlu diajeni kudu migunakake basa krama. Menawi nggunakake basa ngoko mundak diarani ora duwe tata krama utawa sopan santun. Dados menawi anak-anak matur kalih Bapak Ibu wonten ing dalem, matur kalih Bapak Ibu guru wonten ing sekolah, utawa matur kalih simbah lan tiyang ingkang luwih sepuh, sakmenika anak-anak migunakake basa krama nggih supados saged tata krama. Dados saged melakukan tata krama, tidak diarani sopan santun ya, jadi harus sopan santun. Di situ, oh ya ini tulisan karma, ini harusnya kromo ya, bukan karma, tapi KRAMA, bukan karma. Ini salah nggih. Jadi kita menawa matur marang wong tuwa utawa wong luwih tuwa utawa sapa wae kang perlu diajeni kudu migunakake basa krama. Basa krama menika kagunakake kanggo guneman marang ingkang kaping setunggal, wong anom marang wong tuwa. Jadi, kalau anak muda atau orang muda berbicara dengan orang tua, itu harus menggunakan bahasa krama, bahasa krama. Terus kaping kalih murid marang gurune. Dados murid-murid sakmenika menawi guneman kalih Bapak Ibu guru nika nggih marang nggih ngangge basa krama. Semono uga menawi guneman kalih Bapak Ibu wonten ing dalem nggih ugi kalih simbah, Pakde, Bude. Kedah nggunakaken basa krama supados tata kramanipun saged terjaga. Kaping 3, rewang marang bendarane utawa karyawan marang bose. Sakmenika nggih kedah ngagem basa krama. Kaping sekawan, pitepungan anyar. Pitepungan anyar ini artinya orang yang baru dikenal. Jadi kalau orang yang baru dikenal, itu kita pakai bahasa kromo supaya sopan santun kita terjaga. Masa iya kita belum kenal tapi kita udah menggunakan bahasa yang biasa, bahasa ngoko, kan kurang sopan nggih. Lajeng kaping gangsal medhar pangandika ing pasamuan utawa pahargyan. Dados menawi kita wonten ing pertemuan, kita dados pembawa acara, kita harus menggunakan bahasa krama supados kedah sae. Kaping 6, menika serat ulem. Dados menawi kita ndamel serat, sakmenika kita kedah nggunakaken basa krama. Serat ini sama dengan surat ya. Jadi kalau kita membuat surat, kita harus menggunakan bahasa krama. Selanjutnya nggih, tembung lan jinise. Tembung kadadian saka wanda. Wanda kadadian saka aksara. Dene tembung-tembung kang diraket banjur dadi ukara. Nah, tembung kaperang dadi 10 warna, yaiku jadi tembung atau kata itu ada 10 jenis, 10 macam. Ingkang kaping setunggal, tembung aran utawi kata benda, yaiku
kabeh tembung kang nerangake bab aran utawi kabendaan. Tuladhane televisi, meja, kursi, lan sapanunggalanipun. Jadi semua yang berupa kata benda itu disebut tembung aran. Kaping kalih inggih menika tembung kriya. Tembung kriya ini dalam bahasa Indonesia artinya kata kerja. Artine kabeh tembung kang kriya utawa panggawean. Tuladhane nulis, jadi gawean nulis, nyapu, macul, nyanyi, dahar, masak. Nah, itu termasuk tembung kriya, kata kerja. Yang ketiga, tembung ganti utawi kata ganti. Tembung utawa tetembungan kang mratelakake kata ganti. Tuladhane aku, kowe, bapak, ibu, dheweke, aku, ku, mu, lan sapanunggalanipun. Kaping 3, tembung wilangan. Tembung wilangan dalam bahasa Indonesia artinya adalah kata bilangan, yaiku tembung utawa tetembungan kang meratelake wilangan utawa etungan. Jadi berhubungan dengan hitungan. Tuladhane, contone, 1, 2, 6, 8, setengah, sethithik, akeh, lan sapanunggalanipun. Intine yang berhubungan dengan bilangan itu adalah tembung wilangan. Banyak sedikitnya juga termasuk tembung wilangan. Kaping gangsal inggih menika tembung kahanan utawa kata sifat, yaiku tembung utawa tetembungan kang mratelakake sifat utawa kahanan. Tuladhane apik, bagus, abang, waras, gedhe, cilik, ayu, kuru, seneng, lan sapanunggalipun. Jadi kata sifat. Yang keenam itu adalah tembung keterangan utawa kata keterangan, yaiku tembung utawa tetembungan kang mratelake keterangan. Tuladhane nang ngisor, dhuwur, tengah, kulon, kidul, kana, kene, lan sapanunggalanipun. Kaping 7 inggih menika tembung pangwuh utawa kalau dalam bahasa Indonesia artinya adalah kata seru. Tembung utawa tetembungan kang mratelakake pangwuh utawa kata seru tuladhane wah, aduh, tulung, lho, ah, lan sapanunggalanipun nggih. Kaping 8 inggih menika tembung sandangan utawa kata sandangan. Tembung tuladhane sang, contone sang kancil, sang raja. Terus hayang, ini bukan hayang tapi hyang nggih. Ini salah ketik hyang. Hyang raja, hyang putri, hyang dewa. Kiai, ini juga termasuk kata sandangan. Jadi sebutan untuk orang-orang yang kayak seperti raja, ratu, orang-orang yang perlu kita sebut dengan sebutan seperti kiai juga itu. Kaping 9 nggih menika tembung panyung panyambung utawa kata sambung. Jadi kalau kita membuat kalimat itu kita pasti akan memerlukan kata sambung. Nah, contohnya tuladhane nggih menika serta, lan, wusana, mulane, jalaran, amarga, pungkasane, lan sapanunggalanipun. Tembung pangarep utawi kata depan inggih menika tembung utawa tetembungan kang mratelakake pangarep utawi kata depan. Tuladhane saka, ing, sing, menyang, saka, wonten, lan sapanunggalanipun. Nggih cekap semanten nggih anak-anak, mangke saged dipun waos piyambak wonten ing buku paket
hijau, nanti Bu Ruli berikan halamannya halaman berapa ya. Selamat belajar.